Kok saged? Ya seneng ya susah, senenge iki ditanggap. Susahe? Susah iki lagi dagel iki wis pirang-pirangane taun lagi iki lho dagelan metu kopring-pringan iki lagi. Dadi metune kopring-pringan. Kula saestu mboten dadan tenggene Mas Hadi. Teng pundi, Mas? Kula dadan tenggene dulur kula lanang Sinten? Mas Gondrong. Mas Gondrong. Wah, Wonge ketoke kereng ora entuk tapi halus, Mas. wah, kados Janaka. Kados Janaka. Nggih. Wong ketoke gualak tapi halus matur suwun. Nggih. Luar biasa. Niki jane Mas Hadi nggih. Nggih, Mas leres. Hadi niki acarane anu Kitanan. Kitanan ke Nggih. putra, mugi-mugi adikku De Andra dadi putra sing migunani tumrape nusolan bangsa. amin. Ya Allah, Amin. amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula Nggih. ten iki mboten piyambak. Kali sinten? Jenengan lak kali garwane. Nggih, jenengan kali garwane. Iki no. Wih. Lho niki bojone kula. Berarti jenengan PS, Kok PS? pandemen sesami. Lho boten. Wah, sampean boten ngertos niki. Pripun? Niki garwane kula niki kula cintai niku saking tresnane kula lho Mas. Nggih, pripun? Niki sehidup semati kali kula. Wih, setia Mas ya? Nggih, dados kula hidup. Nggih, niki dhek mati. Enggak, mboten jenengan pinanggih niku teng pundi? Niki kula wau nembe mawon tenggang ngisor jembatan iki lho sing Alah, mijil saking jembatan iki berarti. sampean tepakan piyambak no. Halo, niki nyebutnya sinten? Mas, Mbak, Om. Oh, sampean wis macam ngene kok Mas. Iki ya Dik no. Dek nggih, weh. Anu kenalan kali Mas Hadi. Wilujeng dalu, Dek. Inci. Iya, manising. Pinaringan asma sinten, Dek? Anu inji derepi tepangan Nggih. nami kula Heeh. Laura Suci Sukuni Sukuni Mestine nek jeneng kuwi enek artine. nggih to Pak Nah, Laura. Laura iki lanang ora wedok ya ora Terus Suci. Suci niku ya enten artine Artine. susune sak manci Terus Nah, sing terakhir kau suku. sapa? Sukuni Sukuni ki ya? nggih enten artine lho Pak Artinya apa, Dik? susuku iki iso muni Kok iso? Kok iso? Nggih to, Pak. Ra percaya Kabeh iki butuh mawa bukti. Lho nggih no. Buktine? Kula buktekke. Ah. Nggih no. Pak Dhuwur ya, Pak ya. Ketoke Aku anu lek ketoke lek kempet demenen Mas. Ora biasane ra ngene. Ket. Gajal. Lho, Ya para dok kunine lun perkara apa to, Dik? Wah, ancene bar mbok sedot kok, Mas. ibarate petasan iki melempem. Lah iso sampean ketoke anu bengi iki ketok seneng Ya seneng. dereke Mas Hadi. Mas Adi Nggih. ya seneng. Mas Hadi nuwun sewu. Pripun? Mas Hadi niki asline lho, Mas. Iki kok Jakarta. Jakarta to? Ah. Lah kula nggih Jakarta. Jakartanya mana? Jakartanya Tanah Abang kuwi. Kono ki kabeh enggak ya, Abang. Tanah Jakarta. Abang. Jakarta. Tanah Abang. Tanah Abang. Mo Jakarta ku tak pakai Oh, Yo, Jakarta Jakarta. itu pakai E. Iya dong. Karo Tanah Abang jadi Tanah Abang. Kalau kita jadi ite iya. Kalau Ite. jalak Daling Malaysia ngono gitu. Malaysia. kamu di sana itu sama siapa kok? Ya sama nyokep ya. Sama bokep. Loh, Apa Mas? Nyokep. langge nyokap. Nyokep. Ibu, nyokap itu ibu. Iya, paham. Kali bokep. Loh, bokap, Mas. Bokap. Jakarta Pak Jakarta. Oh, iya. Tapi aku sak suwene ning Jakarta nggak enek lho kata kuwi. Masih sih. Iya. Ono piye Jakarta masih sih. Lah saya di sana juga sendiri. Oh, sendiri. Terus uripe nelongso to? Ya saya terlonte-lonte. Hei, iku ora anu terlonta-lonta. Ning Jakarta pakai E. Loh, tapi ini anu loh Mas, atlet. Atlet apa, Mas? Iya, saya atlet di sana. Atlet apa? Di sana ada karate, Heeh. pencak silit. Loh, Silat. Jakarta, Pak. Kok ngengkel to sampean? silat itu tadi. Silat. Dewe alhamdulillah ya, Jen, Dik. Pak. Dere mangai bahagia Mas ya. Nggih, tentang Nggih. Mas Hadi seneng to? Ah, seneng. Dirawuke Mas Hadi lumantar Mas Hadi.
sampeyan iso pinanggih kalih dulur-dulur. Anu. Gowah mriki, Pak. Nggih. Mriki niku gowah. Dereke niki saka Grejek nggih, Bu nggih. Ya, melune Kok saka. apal to sampean? Piye kuwi? Lateng. Wong Grejek kono lho. Oh iya, kene iki gowah melu lantek. Lali aku. Lek bar ditransferi lho lah. Atine wis. Oh, lunas lho. Lah aku man apa iki? Aja kemang ngono ri. Iki mono ning gowah. Heeh. Nuwun sewu. Nggih. Iki ning gowah. Ya. Desane melu nglateng. Petinggine kene wedok, Dik. Tingginya sapa, Mas? Sapa? Buruk Tini. Orok tini to. Heeh. Terus? Kami tuwa gowah, apal ora kowe? Sapa to? Pak Sukir. Nggih, Bu nggih. Lho, piye kowe ku? Kene iki apal. Sampean kok apal to, Mas? Aku kene main ping 8, Mas. Masa Wih. Allah, ya ampun. Main apa, Mas? Berarti sampean apa? Lho, main main wayang iki. Oh, main wayang. Aja nyepele aku sampe lho. Enggak, Mas. Aku ini kene lho nyusun ping 8. Kene iki kami tuane jenenge Sukir. Ya yo, rupane yo ikut tok wae. Lho piye kene iki yo melu RT 3, RW-ne 3. Ya. Kene iki jumlah penduduk nek ora kleru lho. Heeh. Nek ora kleru gowah tok iki Ya, ya. 780 DPT. Rondone 123. Kowe kok apal tok Lho, rondone to, Mas? kene. Paling yo mau ikut tok. Lah kowe apa, Pak? Nek ancen apal moden kene sapa ayo? Moden kene Ro, sapa? karo. Oh goblok, ngono jare apa? Apa jenenge ngerti? Yo tepang no, Pak. Sapa? Marno. Apa ya? Nggih, leres niku. Bojone ati-ati kok. Kok iso ngerti? Nggih, lha wong kembaran kula teng mriki. Sinten? Mbak In. Bojone Jamin. Tak idoni tangkemmu lho. Lah nyapa to, Mas? Sik aku Kok iso kenal ya? Marno Modit bojone ati-ati. Lah timbang kowe rondo-rondo mbok openi. Sapa mau kembaranmu? Mbak In. Mbak In. Bojone Jamin. Wonge ning kene apa? Menawa ya iya wong isa-isa. Aduh. Ira mbok jembeng iri. Ngomong kamu kok iso kenal Bain barang kok Yo iso. kenal lho, Mas. Paling tidak sampean dirawuhke panjenenganipun Pak Hadi. Ya. Iki menehi apa? Donga sing apik sing Donga dhisik. Mas, donga kagem Mas Andra. Kalau tidak bisa berdoa ya kamu sebagai sinden wanita yang Rainogo. Kamu harus bisa menyanyi. Ya bisa dong Pakai nyanyi. nada Jun saya nggih Mas. Nggih nggih monggo monggo. Oh, jarjena to, Bang? Ada. Enek. Pakai nada menyanyi. Sing orjen kok ya ganteng ya. Enek organ organ enek. Organ. Nadane, Mas. B. Bes. Bes. Geser ya. Geser. Apa iso nyanyi, Mbak? Duka niki suatu saya. Oh, kenyek sampean. Ya. Ah. Bes, bes, bes. Weh deh. Bes sakmono. Walah. Loro. Lah aku ra ro. Loro ngengkel. Kowe mau ngetes to? Tes, Mas. Oh, ayo bes. C C C. C. C apa bes? C. C mawon, Pak. Gawe wong. Aduh, Eri. C kok bugae kok iki matamu. Lah aku kulino lho, Mas. Ning greng mau yo nggih kula C kalih wok. Jumblenge sapa? Jumbleng iku nggone Pak Gondrong. Yo C. Apa C to apa? Pasno. Magadir. Magadir dasmu. Aduh, Eri. Lagu Magadir. Iku lho nadane lho. Yo kowe kudu iso nyanyi lho. Saya sampean iso. Nonane. Iya. Loh, tresno iki dudu mung dolanan. Lah tresno dolanan apa to, Mas? Lagu iki ngono kuwi. Kabeh mau Heeh. ayo. Ayo ning ndi lho, Ri? Nyanyi kuwi lho kapan? Oh, iso ngeceng aku lho. Iso ora? Kancaku iki galak nek Nano nani. Nano nani. Nano. Neno nunu enono. Yo nganggo sair bolo. Sae. Nadane ngoten. Oke, tresno iki. Lagune apa? Lho manu lho aku. Lho jangan takut ku aguku, kowe yo karepmu. Ayo, lagune sing Kowe penak. anu takut iki Mas, anu takut iki. Ambien mula. Tapi rata Rapas to. Biyen mula Anambo warai. Kok mutungan? Biyen Ya tak idoni sesuk. Ambien mula sliramu wis tak aturi. Engkang ibu asmane Siti Aminah. Sik to.
Ki takon, dalake sinten Pak? Biyen mula nenenmu wis tak aturi. None golek bojo. Lho iki lho. Sing tresno welas. Nah, iki lho. Lah kene Nah, iso. terus. Baleni. Yo. Kang ibu asmane Siti Amin. Jangkrik kowe. Ono jare ayo liyane aja nyanyi. Go gusik. Aku wis dandan. Liyane lagi liyane. Nyun sewu lagi Ya liyane iki. iso. Anu ngapunten Pak D. Siap, Pak D enggak tuh? Pak D. Wis apa? Kuwalik bolo. Wah. Malah kaya brimob. Brimo Pak ngene. Brimob apa? Ngene brimob. Iki ora kaya brimob ya Mas Ah, Adi. iki lho Mas. Apa? Iki kaya ubu atletok. Coba nyiapke barisan. Masuk dalam basiran. Barisan. Dalam itu kurang ajar. Masuk dalam barisan. Kulino demeni bojone Basir. Ayo. Komandan apa klepon? Ayo. Pleton, Pak. Nek kowe ora iso nyanyi, aku sing nyanyi kowe sing memperagakan. Ya bisa, Jo. Oke, siap. Ngomong. Lagune bisa ya? Bisa. Lagune kae lho. Lagu barang denga sampean. Apa wae iso kowe? Iso, Mas. Contone. Sembarang denga. Kowe nyanyi njaluk lagu-lagu apa? Lho, anu tambal ban, Tambal ban. lagu Jawa iso. Bisa. Gede-gede tua. Gendeng tua bisa, aja meneh Laler gendeng- mengeng. laler mengeng bisa, aja meneh laler mengeng kukur bawuk aku lho iso. Mas cucur, Mas. Dalem Cucur. angke cucure kalih kukur-kukur Mas. Oh, ayo, aku sing nyanyi sampean sing memperagakan. Inci. Wede. Walah yo, iku lho pelorot kabeh iku. Nah, ini wis kembarin lah. Mas jenengan kok kolu Mas Meri? Kok kolu? Wah, anak iki sing kena dibodoni iki. Lah iya sing dhisik ya dipecat. Halo Mas Meri. Intern. Wis gak eling to riri yo. Apa to? Biyen dase petak ate kok gedine. Motorene aku sing nyanyi sampean sing memperagakan. bareng rambek kowe ya tukul neh nyatane ngono wae. Aku sing nyanyi ya. Ya ya. Wis memperagakan. Oke. Oke. Lagunya anu. Nano nano neno nano. Elah. Apa? Sumi-sumi to. Sumi-sumimu. Mas gelap. Aku sing Iya, iya, memperagakan iya. oke. Ya. Bisa, Oke. bisa. Ayo. Mas. Mas. Kok Mas e kono? Ki Pak, nek Mas teng mriki, Pak. Oh, iya iya. Wong iya. lanang iki seneng dolanan manuk. Iya. Mano apa sing iso ngulangi? Loh, manuk apa sing seneng ayo? Manuk amprit. Salah. Manuk untul. Salah. Rimbombok. Salah. Loh, kok salah, Pak? Tit. Manuk apa sing iso nglangi ayo Tit, sampean? tit. Gak ngerti? Gak ngerti. Manukku nek lagi renang. Oh alah. Wah, lah manuke renang ya. Iya. Kulit. Sampean te manuk ta? Ngecen dulu apa? Mau cilik. Ayo, Pak, tenanan. Berarti Mas ini. Mas ngen. Oke. Mas. Mas. Apa Ah. ganti sa? Apa tak ganti sa? Ya bisa, Jo. Mbak. Mbak. Kok mbak kono? Iya. Ki wong wedok iki seneng munggah gunung, Pak. Mas gelang anting ali ahli. Oh, ngono ali-ali. Ali-ali. Oh, Ali-ali. iya. Ya, apa liyane sa? Ya bisa. Topi Topi. saya Saya kene. bundar. Bundar. Topi saya. Kalau tidak bundar, bukan topi saya. Asik. Pinter ya Mas ya Bisa. ternyata. Itu Pak Anggero sego ya pinter kula. Oh, liyane isa, liyane. Bisa no. Simbah laki brai. Saya bilang ini toh, anyar ini. Urung sepelan to. Ayo. Simbah laki brai. Nganggone rok mini. Mas Mbok. Wah, sini aku. Apa tadi? Ya krek. Ana apa? Baleni cai baleni. Simbah laki brai. Nganggone rok mini. Hei. Anu Mas sampean loro iki, Mas. Iku soalé sapa? Kok iso iki lho? Kuwi nggone sapa? Ya wong gone Sumiati. Sumiati sapa? Iku sing tukang masak. Mbok Sile.
Oh, dagelan anu katoke wong wedok. Wis to, santuke lho aku wedok ora oleh sampean kutruk ta piye to? Dagelan iki katoke sing apik lagi. Alah katone lho apa? Lho, nyepele. Paling yo katoke ngene iki lho. Lho. Ternyata Blackpink. pecinta Blackpink. Katoke bojo, katokku terus iki lagi bojo. Oh iya siap. Ayo. Mas. Jare. Ayo. Simbalaki dari nganggone rong mini. Simba moblong kaya artis Hongkong. Aku jaket kulit sepatune cincin lenganane pomade aku kukur simpal lagi brai asik ngagone rok mini asiba moblong kaya artis Hongkong nganggo jaket kulit sepatune cincin lenganane komit aku ukur Wis saru kowe. apa Kowe ukur-ukur saru kowe. ukur kulit Walah kulit, Pak. Lah emang dikira Pas apa? aku wedi tak kira silit. omong Kok aku iso? nek nyanyi tetep kalah karo sidene Mas Adi. Mas Adi ki sidene ono 1 2 3 4 5 6 Malah paling sindene apa nyanyi. Insiden anu lho, mulai kok Bojonegoro, Tuban, Ki kabeh Bhinneka Tunggal Ika lho. Niki? Heeh, saka Oh, Singapura, terus Hong Kong, Hong Singapura sing ngechat, sing Sing enten saking tik sikut Singapura, Singapura, Cina, sing ngechat. sing ngecat terus sing Karo ngedos. iki sing apa? Iki sing ngedos. Omong apa? Mas, aku entuk WA ki. saking sinten Mas? Saking Bopo Hadi. Mas Meri mangke nek bibar dagelan niku pasangane mang tilar teng mriki dingge syarat-syarat seret-seretan Andra terus. Walah, tak Ya. kira dikeki apa. Kowe kon kene. Heeh. Kon baturi bajeng ning peringan iki. Lah wong ra iku kaya druwa ae. Omongan Mas, ning luar biasa Mas Adra. Nggih, pripun Mas? Mas Adra anane panjenenganipun Mas Hadi iki tamune kathah. Nggih, alhamdulillah. Niki nyuwun sewu. Pripun? Kula saged napa nggih gambarke panjenenganipun Mas Hadi niku piyayine grapyak semanak. Nggih, leres. Ke tangga teparo. Nggih. Kok boten ngoten Mas Hadi niku ngugemi 4S. 4S. Karo sampean. 4S. Ngene carane dongakno dagelan Peter ngene iki. Iya, asik. 4S. S yang pertama, Meri. Sambang, sambang, sabung, sabung, sumbang, sumbang, ora pareng sombong. Ah. Dian Pak ngeten iki lho S2 niki ora. S2. Pokoke ra rugi ning sekolah, Mas. S2 jalur dagelan. Nggih, sing dikarepke sabung. Wong urip iki lho Sambung. Pak. Sambung ae Ah. dadi kata-kata sing apik. Iya, bener. Kudu nyambung pas Apalagi walah sekolah dhuwur neh mesti ngejos. Wong urip Pol, nek- apa meneh S3 ya? Lah S3 tambah. Wah, sangar tenan. kata-katane. wong urip nek Dasare iki Mas Meri kuwi anu ya, menglang-lang buana ya Walang untuk ki mencari wong ilmu urip ya. nek ilmune iki lho omong terus. Aku tak omong sih. nang ngomong no suwe men to sampean. Wong sewu nomor sepeda mau sambung. Sambung nggih, Wong sambung. urip nek gelem nyambung pas seduluran, nyambung silaturahmi. Nggih. Insyaallah saged kados Pak Hadi. Nggih. Nah, mulane tamune nggih kathah. Kathah Mas. Iku lak sing sambung. Nggih. Nomor kalih Sambang. Sambang. Umpama ana tangga teparone sing kesusahan, Pak Hadi nggih Sambang. Sambang. Miliki. Nggih. Jenenge wong Jawa iku nek ana sing kesusahan tangga teparone padha mara. Nggih. Iya, no. Ngrekso karukunan nggih Mas. Leres. Wah, Niku terus sabung, sambang, Telu? telu sumbang. Sumbang. Sumbangane iki tegese ora kok sumbang tenaga, ora kok sumbang anu apa dikarani arta ning nyumbang ati utawa nyambung pas seduluran. nggih, leres. Niku sing terakhir Sing nomor papat. ora pareng sombong. Sombong. Wong nek sombong bakale keblegok. Nggih. Mulane panjenenganipun Pak Hadi niki piyayine lebah manah karo tangga nyapa kalih dulur nggih aku. Nggih, leres Mas. Wong mriki nggih donga kok Mas. Iso ora Mas Plompong ngono kuwi? Ayo lo Dalem.
Apa? Bolong. Pelolong. Sampean ketemu pisan baru apa pertama bolong. kenalan nih. Eh, Pelolong. Pelompong. pelolong. Pelompong aja. Lah ayo sampean. Isora. Nah aku gak nuturi apa-apa. Apa? Pengen nuturi sing sunat. Astagfirullah. Kok iso Ya ya? cah kene ada. Si Adra. Di Andra Nuturi sing sunat. perlu dituturi. Ah, ah. Nah, sing maune durung sunat, saiki bar sunat. Pipis sak pipis kudu sing hati-hati, Pak. Sebabe. Lah nggih no, umpama pipis madepe nanti Mas Andra ngetan. Heeh. Mboten angsal. Karena Mboten angsal Mergo- wetan niku nggone napa? Srengenge to? nggih, Mboten angsal mipisi srengenge walat. walat. Mboten angsal. Mergo pun akil balik. Akil Oh, akil balik. Jen, no. Berarti ora oleh pipis madhep. Madem ngetan mboten angsal. Lek Terus? ngono madhep di ya Mas, enake. Ngalor. Lor. Loh, sampean ngalor iki malah piye to? Ngalor nek bapake mati sampean gak mujure ngalor to. Berarti nguyuhi bapake berarti. Berarti sampean mipisi sirahe bapake Ber- walat luput dosa. berarti ya? Luput mboten angsal. Ngidul. Ngidul niku ngene segala kidul. Heeh. Malah sampean terak tsunami malah bosok sampean. Nguyuh ae keterak tsunami kok Mas. Lho, lek nggone segara kidul gak terak umbak dasem malah entek. Ndasem. Berarti jas kene iki Mas. Nggih. Saiki sesuk aja mbok paido ya. Iya. Mudah semua ngono. Ngono lho. Heeh. Berarti nek Mestine pipis madhep ngidul. ora entuk. Ngalor oleh-oleh. Ngalor gak mboten angsal. Ngidul ya ora itu. Ora entuk. Berarti ngulon. Ngulon. Kula niku malah ngene kiblat, Pak. Berarti Mboten angsal. lek nguyuh madhep ngulon padha karo nguyuhi kiblat. Mboten Berarti- angsal. ngisor Lah, Mas. engko nek ora iso nguyuh, Loh, kabeh dilarang. Kiblat papat. Oh, berarti ngisor. Ngisor dari Ngisor. Oh, ngisor. Yo, malah ngisor sampean niku malah piye to? Ngisor iki nggone sandang pangan, nggone pari. Ibu Pertiwi nggih. Sampean padha karo mipisi sandang pangane sampean. Dosa kualat. Lah nek jenengan nguyuh ning ndi? Ya iki lho Mas. Dagelan sing jarkoni ya iki. Wah. Kok jarkoni Iso ngajar ora iso Nglakoni. Gedang ngawuh pakel ngomong gampang nglakoni angel. dari Ah. sapa? Kowe ning jubleng mau karo aku, Ndi to? kowe madhep ngetan. Sapa iki? Kowe nguyuh madhep ngetan ngono. Ketoke ngetan. Lah Tapi- gandeng aku wis weruh, tak ademno munggah ngono lho ri. Dana. Apa ora kenek? Nek paling darah sriwing-sriwing gak apa-apa. Omonganmu kok sampe liak-liak waton kecapean. Nggih, Mas. Kali minangkani Mbak-mbak presiden cantik-cantik nggih, Mas nggih. Ah. Kita nek dereng nembang wau. Mbak Mei Anggara. Nah, mbok wedok, mbok wedok. Nah, Ditumpake becak nggih. Oh becak pati. Oh enggak. Nonone nonane. Walah, tak kira tayo bre. Oke, Mas, oke, Mas. Piye oleh leh. Mas, Aku wis bingung lah. ayo, Om. Ayo monggo. Nen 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 nen. nen. Ayo. Selamat malam. Sugeng dalu ugi Mas Dala. Nggih. Adik. Sama-sama adik. Alah biasanya ora tau nyedek. Aduh, Biasanya Biasanya apa? dedek Mas. Kok iso dedek Lah ya? ya Dik. ngono ki. Derek, regangan suasana nggih, Mbak. Wah, Mei. nggih, derek, Seneng Mas. nggih, seneng Alhamdulillah, ya. derek jenengan Seneng iku ya. remen. Aku nek kula. nyawang jalan karo anu bojone iki lho. nyapa? Seneng saiki ora roh biyen masa lalune Biyen Mei. masa lune. Piye, piye? Dalake ora roh. Ora ro. Kok iso ora ro? Bojone Mei biyen. nyun sewu. Sampeyan saurunge dadi pacare Mei. Lah, Ora roh masa lalune lah Mei. rodo iki Karo beseke nyapa? ceritani iki lho dalake ceritani. Sampeyan gak percaya, percaya ora percaya kudu percaya. Apa? Biyen katoke Mai kita anggur. Kok iso? Oh, sampean ra percaya, asli yakin hak sumpah solikin bakul bensin. Solikin karo Mas solikin Pak Odes. Lah iku saiki. Lho, ceritani sebabnya apa kok bugowe ceritani? Sebabe? Ceritane ngene, Pak. Lah, aku ku main ning Bojonegoro katokku keri. Lah, delalah aku ning kono ditinggal Mai. Katoke Mai tak sileh, Mai mulai dhisik katoke tak gawa.
Main nang pinggir Tanjung Lah, Harjo. iya, Lawas biyen gitu. Lawas banget, Mas. Tapi niki anu hak asasi dil. Lah iki wis dirungokke kabeh. Lah wis kadung mbok omong. Ben. Wis kadung mbok omongno kok iya. Ben aku kan Antemen. Kok iso? Sayang degrekanmu ngono. ora ngakoni PA saiki ndek bojo ngene. Roti kleben. Saiki biyen. Iya. Tinggine munggah ambek. Gematine ra kaya biyen. Tengoke dilumake, Dik. Omonge dikenake, Mai. Blitar kutane. Mbok ngono. Wong ora gelem mikir. Wah, kok karo tak semikir. Aku anggere rumahan ngene iki. Ya, tapi luar biasa. Nggih, Mas. Mugi-mugi tak dongake sampean sak kloron dan tetep adem ayem. Amin, Mbak. Amin, Allahumma amin. Amin, amin. Kaya aku, Mas. Pripun? Aku di anak wedok. Nggih. Anak wedok iki karo anak lanang aku meh curhat. Pripun? Carane bendang di anak. Heeh. Carane piye? Carane ana loro, Mas. Siji. Siji ku lewat medis, Heeh. nomor loro lewat tradisional. Lho carane. Nek medis. Carane medis. piye? Sampean ki rahime diperiksa, Iya. sing kene sele ya diperiksa. Oh Iku iya. yang medis Ning gone pengobatan. promil ning gone dokter Ah. kae. Nek tradisional. Tradisional. Tradisional ku gampang. Pripun? Iya, Mas. Gawa omahku diurut. Sing urut sapa? Ya kok nek bar aku terus plolong. Bar Kok plolong iso? soal Ojo Ya aja to bola. Iya, iya. Tapi jenengan baru percaya mboten nggih Pak nggih. Pripun? Saestu. Niki bojone garwane Mas Meri niku rencange kula datang nang kene Surabaya mriku. Kanca TK, Pak, kanca TK. Kanca TK. Apa iya? Nggih, leres nika. Jaman kula ilang teng kene Surabaya kene nunuk niki. Nah, perkara Niki minggat. nini nang putih nini. Ora minggat. Anti tekan Jakarta bareng. Teng mriki melu seneng-seneng. Nggih, mele. Ndongake penjanipun keluargane Mas Hadi, Nggih. Bapak Nggih. adikku Andra, sampeyan ndongake apa Mbak Yu? Oh, nderek dateng mriki nggih Mas nggih. Kula kalian Mas Adi, muga-muga Adik Andra pinaringan kesehatan, cepat sembuh diparingi apa? Bentuk yang bagus. Amin. Gitu. Nggih, siap. Bentuk yang bagus ki maksudnya ki masa depan Masa yang depan bagus. Mayang cerah. Nggih. Cita-citane cepat apa kabul ini. Iya. Betul, lah iku betul. Nah. Alon to. alon. Alon to, alon. Wong kok senengane ngageti lho. Aku anggere sego yang ini, Pak, semangat. Wis monggo Mas. Nggih. Mbak Mai badhe ngaturi napa? Nggih, dereng wonten namundutan menika. Niki wonten podang kuning, Mbak. Oh nggih, monggo. Nggih, podang kuning saking Bapak WMC. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak Karno tansah nenggani kula. Wah, Rancang-rancang datang mriki. lestari monggo. kowe. Alhamdulillah. WMC tansah ngrembaka sak laminyo. Amin. Amin, amin, amin. Iki dibawani napa boten? Bawani nggih cahayu. Asik. Dengaran. Cita Yo yo. kowe iku nek ngejak dagelan sing sopan. Piye, Kok iso? Nek aku ngono dagelan sing pengerten wong Heeh. diparingi dahar teng mriku nggih sampun. Lah kok sampean rebuk mangan ning kene isin-isine aku. Nah iya to. Sok meneh rasa melu aku isin-isine. Melu sapa? Kowe kepengin apa? Mangan. Mangan kok urusane karo aku. Sampean nembang kowe. Nggih. Pengen mangan yo mangan. Ngono ae kok iso. Iyalah. Kudu mangan. Ket mau urung madang to? Dereng Mas. Aku nembang ya Mas. Lah kok kowe manyak le piring. Wis to iki tak urusane aku. Kowe nembang kok sik. Wong mang wayahe mangan ya ora mbok celuk Ayo, turu. titingi, Mas. Iyalah. Kancane Di mama nggih. Carane ngeten. Pripun? Kok lak anger tok M mangan. Oh, entuk mangan. Nggih. Oleh mangan ning dhuwur panggung. Ora apa-apa. Oke, Nek. Arep pakoke nangger M Mangan. Ya, ayo, Nek. Oke. karo ngrungokke bawa. Oh, siap. Anadian wujud. Temong peksi. Yo tak hitung aku ya. Iya mangan M ya. Aku nek Cepet M prainan Mas. sik. Cah loro nek rembukan mangan iki Nadian. ndak ora sungkan lho ya iki. Ya napa to? Dalange loro madang, Mas. Lho, pokoknya nangger M Mangan. M mangan. A B C D E F G H I J K L M Mangan. Mangan. Oke. Iya, Mas. Siap, Monggo, siap. Bang, monggo. Bagianmu ya, Mas. ya. Pak Adi monggo. Siap, bolo. M mangan. Enak. Jenengan derek mboten? M. Mboten pun, jenengan. M mangan, Pak. Pokoknya nangger M. M mangan. Ya, M aku mangan. kowe. Ya, sekira aku. Kalau Aku ra iso ngitung ya, Ri. Tak hitung aku. Hitung kowe, Mek. Ayo aku ya. Ya. Yo. A B
C D E F G H I J K L M. Oh. Mas Mrine. Lah kok kowe nari? Ya kan perjanjiannya nek M Perjanjian tekan ada. M. Mangan prainan mangan. Heeh. M iku. Mangan. Sudah nembang ta ora iki? Yo. Bah. Rujak. Dirujak. Halo asmanis barang merati. Kowe aku. Saiki aku wae kowe lici ya. Ya ya. Coba Mbak ya. Yo. A B C D E F G H I J K L M. Lho kok kowe nari? Lah kan sing ngerti jenengan lho. Sing ngitungnya awakmu lho, Mas. Enak. Nah, Enak ya. Oke, Pak. Mangan lho. A B C D E F G H I J K L M. Kok kowe neh ora kuwae aku wae. Kok mutung, Kok mutung. Ngono mangan terus lah, kancane ora. Aku jane isi ning dhuwur panggung mangan iki. Kok iso? Ngajeni aku. Ora mangan wiwit kapan? Nggih, wonten namu Ket Detan. suro, Pak, kula. Wonten namu Ninggal? Detan, Mas. napa? Iki rencane bapak lho, Mas iki. Nagih janji. Nagih janji. Oh, Saking Rencane Bapak sinten iki? Bapak Sudi. Oh, Hah? Pak Suci. Rencane Bapak Sudi. Apa nggih? Bapak sinten namanya Pak? Kula supe. Sinten? Pak Amri. Pak Amir, nggih Pak Amir. Wah, Pak Amir nggih matur sembah nuwun. Nyuwun Mangke nagih dipun janji. pinangkani nggih. Nggih Pak sembah nuwun lho Pak nggih. Didelok mara sepuh, Mas. Ora tuwa to? Siap. Mara sepuh ku yo nonton. Mas, Mau wis Jakarta. caption yuk nonton wayang bolo. Nggih, Menurut aku gaul tenan sumpah. Wis mboten Sijine meneh nek ibu ngono. Piye, Mas? Nonton ketoprak bosku. Wis, aja dadi. Ya sampean kudune anu tanggap to. Sampean kudune balesi. Piye Mas bali? Oke, Besti. Tapi ibu nek aku angger tindak teng Tuban Nggih. mesti nguwek. Kok saged. Kan aku mudune saka Ngawi ning Padangan. Oh, ngawi Numpak langsung. bis. Numpak bis. Lah aku kan lagi ngerti nek bis ngono kuwi ya tak kira ki dudu bis, Napa? tank. Lah terus tak gawe caption, "Mak, Adi lagi naik tank." Terus Ngerti, ngekek. Mas? Piye? Bae. Klek. Ngekek. Jalannya kayak apa? Kok jadi rogo tekan. Aku dine nek murine pedhot lho, Mas. Kok saged? Oh, Saking anu, lawase. bis tuwa. Nah, kuwi. Wis apa-apa. Guyon ya, Mas ya. Yuk, Mbak Mei. Golek isi podang jenah hiba bunga ing atiku Kak teman Wis mutung kok. Anu kula men. Nyanding. nyanding bisa dadi tombol. Dipun pinangkani napa rene iki, Mbak? Budang kuning napa sing wau? Malah kalian derek Mas, nagih janji mboten napa-napa. Nagih janji tayub nggih. Oh Oke, iya. siap. Derek. Pak. Mumpung di Tuban. Oh iya, sinten kang mereka sing ngendang tayub Mas? Mas Didi minta tolong ya Mas Didi. Ini kan derek yang kuyang kula kalian kang garwa lho Mas. Ini saling Oh, ngono kuwi ya. Sing diarani seniman ya ngono kuwi. Ah. Wis krungu gok moro. Moro. Gok moro. Iki tau kisinat. Krungu gok ngono moro jebule bakul estung. Ngawur. Itu terakhir bakone tung-tung kayak Mas. Ya, ya dari tayub pedang kuning. Nyoto Mbak anu Mas Didi wong pinter kok. Oh lah iya. Saiki anu ada apa jenenge kuwi progres Napa nih Mas? membuat buku tayub. Oh iya. Dilok didol Mas kuwi pancen bermanfaat untuk kami yang di Solo karena kan di Solo Beda. itu minim banget tayub. Beda nggih. Beda genre. Wah, Mbah nuwun, Mbah nuwun. Mungkin lonceng aku njaluk Mas Didi ya. Jaluk mau tuku. Tuku. Kok ngeling Mas. Dipun pinangkani nggih Mbak Mei. Monggo monggo Mas. Monggo Mas. Yuk. Pedang kuning. Nah, iki suhune niki ya ampun. Wis tenan. Sembah nuwun lho Mas.
Wis gelem adus piye to wacane warbar adus ning ngorene kok, Bos. Iki anu lho, Bu. Dipun. Anu reuni. Kok saged. Terus Mas Tama ingkang ngendang niku, terus Mas Solikin kali Mas Kempot kan rinteng Solo tak tunggang tunggong. Itu saya, Pak. Padha engko ning nagih janji ya, Mas. Siap. Mas Adi. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Turun Mas Adi. Apa iki? Yuk. Iso awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nanggo lek isih tak sayang. Mobang mitaran kanto goleki ora krasa iso awan nganti wati eman yen nganti liya kang ya Leyang-leyang tak sawang mencelok ning ngepan jangan tak rene saka teteman sarwi ngoceh dhewe ngalepe jalan tak suwon Pancen Padang kuning agawe pikirku komeng Seret-seret tak sawang tambah manisnya Ibu bunga yen katon nyanding slirane ora bakal atiku kaki walian yen sipon jangan tidur ati kepranan utusan sayang nasranan ison tigat kulute kelingan nalika urip bebarengan bunga susah dengan hati alangan senadyan setina mong mangan sepisan ati senang anggone urip bebrayan nanging saiki uripku wis mulya banjur lali rikala jaman samana mangan enak turu enak ala kerja enak jer lali marang aku sing rumatan seliramu marang anakku mbak tinggal rumah sawi apa daya
Nggih, matur sembah nuwun, Bu. Sembah nuwun Bapak. Iki mau Amir Jim. lagune